Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kenapa? Bil? Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin Allahumma amin. Wa yajibulan wajib apa al imanu iman biwujudil jinni kelawan onone jin, kelawan wujude jin, ijma'an kelawan mufakwati ulama li subuti dzalika karena tetepe mengkono-mengkono jin bil kitabi ing dalem Al-Qur'an was sunnati lan sunnah fi mawadhi'a ing dalem pirang-pirang panggonan asharu kang luwih kuncara min antudkara saking yen to den tuturake apa mawadhi kaqaulihi ta'ala kaya dawuh Gusti Allah Ta'ala wa khalaqul janna min marijim min nar wa khalaqalan dadekake sapa Allah al janna ing bapake jin min marijin saking urup-urup minarin saking geni. Ar-Rahman ayat 15. Wa qouli ta'ala lan dawi Allah Ta'ala ya ma'asyarul jinnihi golongane jin wal insilan menungso. Ar-Rahman ayat 34. Wa qouli ta'ala lan dawi Allah Ta'ala wa idh sarrafna ilaika nafarum minal jinni yastami'una al-qur'ana wa idh sarrafna lan nalikane ngengokake sapa ingsun ilaika maring sira nafaron ing sak golongan minal jinni saking jin yastami'una khale padha ngrungokake sapa jin al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Al-Ahqaf ayat 29. Ila ghairi dzalika maring saliyane mengkono-mengkono ayat madhkurat. Wahum utawi jin iku ajsamun piro-piro jisim latifatun kang lembut tatasyakkala kang berubah bentuk sapa jin bi askalin kelawan piro-piro bentuk mukhtalifatin kang beda-beda qadiratun kang mampu alal a'mali ing atase pira-pira penggawean asyaqati kang angel utawa kang rekoso. Wa minhum lan iku setengah saking jin al muti'u utawi jin kang taat wal asi lan jin kang maksiat wal mukminu lan jin kang mukmin wal kafiru lan jin kang kafir. Wa minhum lan iku setengah saking jin asyayatinu utawi piro-piro setan
sya'nuhum utawi sikape jin iku asyarru Allah wal aghwa ulan nasarake wa ilqa'un nasi lan nibake menungso fil fasadi ing dalem pira-pira kerusakan bitadhkiri asbabil ma'asi kelawan ngelingake pira-pira sebabe maksiat wal ladzati lan pira-pira kelezatan wa'lam lan ngerti ya sira yen annahu sak temene kelakuan iku layam tani'u ora kacegah apa zuhurul malaikati ngetoke mertelake ngetoke utawa pertelane pira-pira malaikat wal jinni lan jin wasyayatini lan setan ala ba'dil absari ing atase sebagiane pira-pira peninggal fi ba'dil ahwali ing dalem setengah pira-pira tingkah wajib kita beriman dengan wujudnya jin, dengan keberadaannya jin. Ijma'an secara mufakat telah disepakati bahwa jin itu ada, itu ditetapkan oleh Al-Quran dan Sunnah. Di dalam beberapa tempat yang wis masyhur ayat-ayatnya, seperti Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa khalaqul janna mim marijim min nar. Allah telah menciptakan jin dari api, dari niki napa nggih api, marijin minar, dari api. Kemudian Allah berfirman lagi dalam ayat yang lain, ya ma'syarul jinni wal insi, wahai segolongan jin dan manusia. Ar-Rahman ayat 34. Kemudian Allah berfirman lagi, wa idh sharafna ilaika nafaram minal jinni yastami'unal qur'ana. Ketika aku mungkurake ngengokno jin kepada kamu wahai Muhammad, mereka mendengarkan Al-Quran. Jin itu berbondong-bondong memfokuskan diri kepada Kanjeng Nabi. Mereka mendengarkan ayat-ayat Al-Quran yang dibaca Rasulullah. Masih banyak lagi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Dan ayat-ayat yang lain banyak, masih banyak. Nah, jin itu adalah jisim yang lembut, yang berubah-berubah bentuk dengan berbagai macam perubahan yang berbeda-beda. Jadi jin bisa berubah-ubah. Kita tidak akan pernah bisa melihat wujud aslinya kecuali Allah menghendaki. Biasanya dia akan berwujud sesuai dengan dia punya keinginan. Apa seperti apa begitu, niku yang tahu, maksudnya dia berubah-ubah seperti itu. Qadiratun 'alal a'mali syaqah. Jin itu mampu melakukan pekerjaan yang berat-berat. Jin.
Wa minhum al-muti'u wal ma'asi wal 'asi. Nah, jin sendiri ada yang sebagian itu taat dan sebagian ada yang maksiat. Wal mu'minu wal kafiru. Jin ada yang mukmin, ada yang kafir. Wa minhum asyayatin. Sebagian mereka ada yang menjadi syaitan. Maka sikap mereka jelek ketika menjadi syaitan. Mereka menyesatkan manusia di dalam kerusakan dengan selalu mengingatkan sebab-sebab kemaksiatan dan sebab-sebab kelezatan. Dan ketahuilah wa'lam annahu la yamtani'u zuhurul malaikati wal jinni wasyayatini ala ba'dil absari fi ba'dil ahwal. Penampakan daripada malaikat, jin, syaitan bisa terjadi. Jadi jin, malaikat dan syaitan, jin dan malaikat ini bisa saja terjadi, bisa menampak, terjadi penampakan pada mata-mata telanjang manusia fi ba'dil ahwal, pada satu keadaan mereka bisa menampakkan diri. Wa yajibu lan wajib apa al imanu iman bil arsy kelawan arsy wal kursi lan kursi wal lauhil qalami lan wal lauhi lan lauhil mahfuz wal qalami lan qalam. Tak paringane dhisik. Amal arsyu anapun utawi ars iku fahuwa mongko utawi ars iku jismun jisim. Fahuwa mongko ya ars iku jismun jisim adimun kang gedhe. Nuraniyatun kang bangsa nurani, alawiyun kang bangsa luhur. Muhitun kang ngliputi bijami'il adsami kelawan sekabehane pira-pira jisim. Wa hadza utawi iki muhitun iku alal qauli ngatasé dawuh ngatasé pendapat bikurawiyatihi kelawan
bangsa bunderi. Bunderi arsy. Wa masyhurus sunnati lan utawi masyhure sunnah iku annahu sak temene arsy iku kubatun cungkup azimatun kang gedhe yahmiluhu kang nyangga hu ing arsy al-ana ing dalem saiki sapa arbaatun malaikat papat minal malaikati saking pira-pira malaikat wa yahmiluhu lan gawa ing arsy fil akhirati ing dalam akhirat sapa samaniatun 8 malaikat li'adzami tajalli li'adzami tajallil haqqi krana agunge ngedenge Allah kang maha hak subhanahu wa ta'ala. Wanam sukulan cecekelan anil qat'i saking mesthekake bita'yini haqiqatihi kelawan mesthekake utawa nertentokake hakikate arsy li adamil ilmi krana ora anane ilmu biha kelawan hakikah. Kita wajib beriman dengan keberadaan arsy, keberadaan kursi, lauhil mahfud dan al-qalam. Yang pertama adalah arsy. Arsy itu sebuah jisim, sebuah benda, tapi bangsa nur, bangsa cahaya sing gede yang meliputi semua jisim yang lain. Lah arsy ini sebagian pendapat ada yang mengatakan bunder. Tapi masyhuri sunnah arsy itu cungkup koyok kubah sing gede. Dan sekarang ada 4 malaikat yang nyonggo nyekeli arsy tersebut. Bahkan arsy dibawa sampai nggawa tenggene akhirat niku wonten 8 malaikat. Krana agunge ngedenge Allah kang maha hak niku. Kita berpegangan pada kepastian mesthekake kelawan nakyinake hakikate arsy, nutentake kelawan kenyataane arsy, hakikate arsy li adamil ilmi, karena memang tidak ada pengetahuan yang secara pasti bisa kita pelajari berkaitan dengan arsy. Nanti kita niku ndak iso mesthekno sing piye sebetulnya arsy bentuke macam-macam, ndak bisa. Ya kira-kira ngoten tok atas berbagai dasar hadis maupun apa ngoten. Nuri kira-kira wujudnya seperti ini, kira-kira saja. Wa amal kursi lan ana pun utai kursi fahuwa ya kursi iku jismun jisim azimun kang gedhe nuraniyun kang bangsa nur tahtal arsy kang manggon ing dalem sak ngisor-ngisore arsy fauqus sama'i sabiati kang ana ing dalem sak dhuwuri langit kang 7 bena itu tetep ing dalem antarane sama'is sabi'ah wa bainahu lan ing dalem antarane kursi
minal musafati saking pelakon ma utai barang layak lam hukang orang ngerti hu ing ma sapa illallah angin Gusti Allah taala dhewe. Wa numsiku lan cecekelan sapa kita anil qat'i saking mesthekake bita'yini haqiqatihi kelawan nyatakake hakikate kursi aidon halimali. Wa an Abi Musa lan riwayat saking Abi Musa wa ghairi annahu sa'at temene kursi iku lu'lu'atun saking permata, iku lu'lu'atun permata. Wa qalalan ngendikan sapa Aliun Ali wa muqatilun lan muqatil kullu qaimatin utawi saben-saben cagak min qaimil kursi saking pira-pira cagake kursi iku tuluha utawi dawane qaimah iku mislus samawati sab'i padane pira-pira langit kang pitu wal ardina lan pira-pira bumi. Kemudian lagi ada yang namanya kursi. Kursi niku sebuah jisim yang besar terbuat dari nur. Dia berada di bawah arsy. Sak nginggile di atasnya langit yang ketujuh. Jarak antara kursi dan arsy, jarak antara kursi dan langit sabtuju, jarak antara kursi dan langit ketujuh ini ada beberapa pelakon, onten pinten-pinten pelakon jauh sekali antarane langit ketujuh. Jadi tempatnya kursi niku lak di atas langit ketujuh di bawah arsy. Lah jarak antarane kursi dengan langit ketujuh niki anten jauh sekali minal musafah saking pira-pira pelakon. Jauh sekali mala ya'lamhu illallah. Tidak ada yang tahu kecuali Allah Ta'ala. Nah kita juga numsik berpegangan atas memastikan kenyataan hakikatnya kursi, tidak bisa menjelaskan sedetail mungkin ya, karena juga tidak ada keterangan yang maksudnya terus memahamkan itu kan bangsa-bangsa sirine Gusti Allah. Kita hanya berkewajiban iman bahwa ada arsy, ada kursi, ada lauh mahfud, ada kolam. Kita tidak wajib mengetahui seperti apa bentuknya, tidak. Hanya sekedar wajib meyakini hal semua itu ada. Tapi dari riwayatnya Abi Musa dan yang lain dikatakan bahwa kursi itu adalah permata, satu buatan Allah tentunya, permata yang besar. Syekh Ali dan Syekh Muqatil berpendapat semua mereka mengatakan semua napa niki tiang-tiang cagak kabeh cagake kursi iku dawane seukuran langit ketujuh dan bumi. Sak dhuwure bumi persis niki ana langit, tapi hitungan langit sab siji, sab loro, sab telu. Lah cagake kursi niku kira-kira langit sab 7 mriko sampai tekan bumi. Jarak antarane bumi karo langit sab siji iki wis ora ana ukuran nggih. Terus langit satu ke langit berikutnya juga sangat jauh sekali, betul-betul besar sekali. Yuk kita mau wajib meyakini
beriman ada arsy karena disebutnya dalam Quran, ada kursi disebutkan dalam Quran, ayat kursi sampai seperti itu. Tapi kita tidak wajib mengetahui seperti apa bentuknya, tidak wajib. Wa amal lauhulan anapun utai lauhil mahfud fahuwa mongko iku fahuwa mongko utawi lauhil mahfud iku jismun jisim nuraniyun kang bangsa nur. Kataba kang wus nulis bihi ing dalem lauhil mahfud apa al qalamu qalam biidznillah kelawan idzni Allah taala. Maing barang kana kang ana apa mah mak ing barang kana kang tinemu apa mah wa malan barang yakunu kang bakal ana apa mah ila yaumil qiyamati tumeka maring dina kiamat. Wa huwa utai lauhil mahfud iku yaktubu nyatet apa lauh fihi ing dalem lauh al ana ing dalem saiki ala tahqiqi ing atase nyatakake min annahu saking sak temene lauh ngeten wa huwa utawi kolam ngeten wa huwa utawi kolam iku yaktubu nyatet apa kolam fihi ing dalem lauhil mahfud ala ana ing dalem saiki ala tahqiqi ing atase nyatakake min annahu sak temene kolam iku yakbulu nrimo apa kolam al mahwa ing den busek wal isbatalan den tetepake. Lauhil mahfud itu jisim juga, terbuat dari nur juga. Kataba fihil kolam, kataba kang nulis fihi ing dalam lauh apa al kolamu kolam. Kolam lauh itu sebuah jisim terbuat dari nur. Kadang-kadang wong maknani papan tulis, ana sing maknani ya loh papan ngono tok, papan. Lah di tempat itu ada kolam. Kolam itu pulpen atau kona atau pena yang menulis di tempat atau di papan itu. Sampai Rasulullah waktu Mi'raj beliau mendengar gerit-geritane kolam nulis takdir. Nah. Jadi kolam itu menulis di papan tulis itu, papan lauh itu dengan izin Allah. Menulis apa? Menulis sesuatu yang sudah ada dan sesuatu yang bakal ada, menulis ceritane wong. Setiap orang punya kolam, punya cerita masing-masing ditulis oleh kolam itu di lauhul mahfud. Dia menulis sesuatu yang sudah ada dan sesuatu yang bakal ada sampai hari kiamat nanti. Nah, kolam itu sendiri ya menulis di lauhul mahfud tersebut al-an ala tahqiq. Sekarang juga pada kenyataannya seperti itu. Min annahu yaqbulul mahwa wal isbat. Nanging pada dasarnya catatan yang ditulis oleh al-qalam ini bisa dihapus atau bisa ditetapkan. Dia menulis qadha yang kelak menjadi takdir. Nah, tulisan itu bisa dihapus atau bisa ditetapkan sampai pada waktunya terjadi nanti. Yamhullahu ma yasha'u wa yusbitu 'indahu ummul kitab. Allah bisa merubah, menghapus dan merubah tulisan di lauhil mahfud itu dan mengganti dengan yang dikehendaki oleh Allah, atau Allah akan membiarkan saja tulisan itu terjadi. Kembali kepada orangnya
dia mau berusaha dan berdoa apa tidak. Wa ammal qalamu lan ana pun utai kolam wa fahuwa mongko utai kolam iku fahuwa mongko utai kolam iku jismun jisim adimun kang gedhe nuraniyun kang bangsa nur khalaqahu kang dadekake hu ing kolam sapa Allah Gusti Allah wa amarahu lan perintah sapa Allah ing kolam bikuts bima kelawan nyatet barang kana kang tinemu apa mah wa malan barang yakunu kang bakal tinem kang bakal ana apa mah ila yaumil qiyamati temu kemaring dina kiamat wa hadhil arba'atu utawi iki papat iku qad khalaqaha teman-teman wis dadekake ha ing hadhil arba'ah sapa Allah taala li hukmin maring hukum wa fawaidalan biro-biro faidah ya'lamuha kang ngaweruhi ha ing fawaid sapa Allah subhanahu wa ta'ala wa ing surat lan senajan cendhek apa aklun apa ukuluna pira-pira akal kita anil wuqufi saking kadek alaiha ing atase hadhil arba'ah walam yakhluqha lan ora ndadekake sapa Allah ha ing hadhil arba'ah ta'ala halim mahlur sapa Allah likhtiyajin krana butuh minhu saking Allah ilaiha maring hadil arba'ah falam yakhluk mongko ora ndadekake sapa Allah al arsya ing ars listitarihi krana olahe gawe tutup sapa Allah bi kelawan ars kama yastatar kaya olahe Jadi li istitarihi bihi kama yastataro kaya oleh nutupi sapa haduna salah sijine kita bisudhi kelawan loteng walal kursi lan ora ndadekake sapa Allah al kursi ing kursi lil julusi krana arae lelungguhan alaihi ing atase kursi walal lauha lan ora ndadekake sapa Allah ing lauhil mahfud wal qalama lan ora ndadekake sapa Allah al qalama ing kolam li khifdhi ma krana ngreksa barang ghaba kang samar apa ma an ilmihi saking ilmuni Allah ta'ala khalimuh luhur sapa Allah ang dalika saking mengkono-mengkono al madhkur minal ikhtiyaj uluan dadi uluan kelawan keluhuran kabiron kang agung ngeten. Kemudian ada yang namanya kolam tadi, kolam sesuatu yang menulis di Lauhil Mahfud. Kolam itu juga jisim yang besar sekali yang terbuat dari nur, bangsa nur. Allah menciptakan kolam dan memerintahkan kolam supaya menulis sesuatu yang sudah ada, sudah ditemukan dan sesuatu yang bakal terjadi. Sesuatu yang
terjadi, lagi terjadi atau belum terjadi. Seperti itu terus sampai hari kiamat. Lah 4 yang sudah kita kaji, yaitu arsy, kursi, lauh dan kolam, ini 4 ini Allah menciptakan 4 itu karena li hukmin, karena hukum, dan faedah yang jelas, ya'lamuha Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah yang maha tahu manfaat, hukum dan faedahnya semuanya itu. Ada sesuatu faedah tersendiri. Walaupun akal kita sangat terbatas dari mengetahui semuanya itu, karena hanya Allah Ta'ala sendiri yang tahu. Yang jelas Allah tidak menciptakan 4 hal tersebut karena kebutuhan Allah, itu tidak. Kalau kita membuat sesuatu itu kan karena kebutuhan Allah. Sesungguhnya Allah tidak butuh terhadap apapun. Allah itu maha kaya dan tidak butuh terhadap apapun, tidak bersandar kepada apapun. Misalkan falam yakhlukul arsh, Allah tidak menciptakan arsh li istitarihi bih, hanya semata-mata untuk menutup, melindungi Allah, itu tidak. Kama yastatara ahaduna bisudhi, seperti kita membuat pelindung, membuat tutup dengan loteng, dengan payung. Jadi Gusti Allah niku ndamel arsy tidak semata-mata dinggo tutup, dinggo berlindung. Koyok kita niku ndamel loteng, napa namine teras utawi ndamel payon kanggo berlindung. Artinya kita kan memang butuh perlindungan saka loteng yang kita buat. Nah, Allah ndamel arsy itu tidak sepacam kita seperti itu. Allah tidak membutuhkan apa-apa. Walal kursiya lil julusi alaih. Allah juga tidak membuat kursi untuk tempat duduk, itu ya juga bukan. Terus kursi itu bentuknya seperti apa ya kita tidak tahu. Pokoknya kursi itu ada seperti itu. Dan Allah tidak menciptakan lauhil mahfud maupun kolam hanya semata-mata untuk menjaga sesuatu yang samar dari ilmunya Allah, an ilmihi, saking ngilmuni Allah Ta'ala, saking ngertini Allah Ta'ala kang maha luhur. Artinya seperti kita membuat gada buku damel catatan kan untuk supaya kita niki dak lali, supaya kita iling terus, supaya kita nggo suatu saat iso maca neh, tidak seperti itu. Jadi Allah itu selamanya akan ingat dan tidak pernah lupa. Allah itu uluwan kabira, angtalika ulwan kabira. Wa mimmalan iku setengah saking barang ya jibu kang wajib apa itikadu nekotake mah. Innal mauta sak temene mati iku yang zilu, bakal temurun apa maut bikuli diruhin kelawan saben-saben perkara kang duweni ruh. Liqaulihi kirana dawi Allah Ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin utawi saben awak-awakan iku dha'iqatul mauti, nyicipi pati. Al-Imran 185. Wa qaululan dawi Allah Ta'ala,
innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Innaka mayyitun, innaka sak temene sira iku mayyitun bakal mati, wa innahum lan sak temene kufar iku mayyituna bakal mati kabeh. Az-Zumar ayat 30. Wal ahadisulan utawi pira-pira hadis fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono dawuh al maut iku katsiratun wakeh. Wali annahu lan krana sak temene maut iku minal jaizati setengah saking pira-pira kawenangan aklan ing dalem cara akale allati waroda kang tumeka biya kelawan allati ya akal waroda kang tumeka biya kelawan akal apa asyar'u syariat fa wajaba mongko wajib apa i'tiqaduha nekotake ngeten wali annahu lan krana sak temene maut iku minal jaizati aklan ing dalem cara akale alati ya maut waroda kang tumeka ngoten biya kelawan maut alati ya akal waroda kang tumeka biya kelawan alati apa asyar'u syara' ngoten asya allati waroda kang tumeka biya kelawan allati apa asyar'u syariat fa wajaba mongko wajib apa i'tiqaduha nekotake apa i'tiqaduha nekota oleh nekotakene allati wal mautulan utawi mati huwa ya maut iku inqita'u ta'alluqir ruhi dadi putuse hubungane roh bil badani kelawan badan alan nahwi ing atase arah-arah alladzi kana kang ana apa maut fit dunya ing dalem donya wa mufariqatun lan pisah wa hailulatun lan aling-aling bainahuma ing dalam antarane ruh lan badan wa tabaddulu lan dadi ganti wa tabaddulu halin lan dadi gantine tingkah bihalin kelawan tingkah kang meneh wantiqalun lan pindah min darin saking siji desa ila darin maring desa kang meneh wa fi khutbati Umarin lan iku tetep ing dalem khutbahe sahabat Umar bin Abdul Aziz innama khuliqtum angin pestine den dadekake sira kabeh lil abadi maring selawase walakinnakum lantinapine sira kabeh iku tantaqiluna bakal pindah-pindah sapa sira kabeh mindarin saking siji panggonan maring siji desa ngoten saking siji desa ila darin maring desa kang meneh wa sohalan soheh lan sah apa dalika mengkono-mengkono khutbah Umar bin Abdul Aziz mau an Utbah saking riwayate Utbah bin Ghazwan as-sahabi kang bangsa sahabat al-jalili kang agung wa ghairihi lan liyane Utbah bin Ghazwan. Kemudian kita juga wajib beriktikad bahwa kematian itu akan terjadi pada setiap yang memiliki ruh.
Kematian itu pasti akan terjadi kepada setiap yang memiliki nyawa. Kita harus meyakini tentang hal itu. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap kehidupan pasti akan mengalami kematian. Al-Imran 185. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Allah dawuh marang Kanjeng Nabi, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Wahai Muhammad, kamu akan mati. Mereka orang-orang kafir juga akan mati. Az-Zumar ayat 30. Dan beberapa hadis yang menjelaskan tentang kematian banyak sekali. Kematian itu adalah sebuah keniscayaan, sesuatu yang pasti terjadi secara akal, di mana akal itu mendorong kepada syariat bahwa wajiblah kita beriktikad bahwa akan adanya kematian. Kematian adalah terputusnya hubungan ruh dengan badan. Niku kematian. Proses terputusnya hubungan roh dan badan. Berpisah. Kalau sekarang hidup bersatu, nanti suatu saat berpisah, itulah kematian. Alladzi kana fid dunya, dan itu terjadi di dunia ini. Wa mufariqatun wa hailulatun bainahuma, dan kelak akan berpisah antara ruh dan badan. Dia akan berpisah dan akan terhalang, yaitu yang badan akan menjadi tanah, kembali menjadi tanah, menjadi bangkai, busuk dan menjadi tanah, sedangkan ruh suan kehadirat Allah Ta'ala. Wa tabaddulu halin bihalin, dan ruh dan badan ini akan mengalami pergantian keadaan ke keadaan yang lain. Berpindah ruh sendiri, kalau badan akan berganti dari satu keadaan ke keadaan yang lain. Dari badan, dari jasad menjadi busuk dan tulang belulang, akan berubah menjadi tanah. Ngeten iki perubahan. Sedangkan ruh ini akan berpindah-pindah min darin ila darin, dari satu tempat, mulai dari alam arwah berpindah ke alam kandungan, sekarang berpindah ke alam dunia, kelak berpindah ke alam kubur, dan terakhir akan bangkit berpindah ke akhirat, dan yang terakhir dia akan menempati salah satu tempat antara neraka atau surga. Jadi selalu berpindah-pindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Menukil dari khutbahnya sahabat Umar bin Abdul Aziz, beliau adalah khalifah ke-8, ya, betul salah. Ini khalifah dari Umayyah. Beliau mengatakan, kalian ini dijadikan bukan untuk satu masa, dua masa. Khuliqtum lil abadi. Kalian ini diciptakan oleh Allah untuk hidup selama-lamanya. Walakinnakum tantaqiluna min darin ila darin. Akan tetapi kalian ini akan melakukan satu perjalanan, pindah-pindah, transit dari satu desa ke desa yang lain, dari satu desa ke desa yang lain, dari satu tempat ke tempat yang lain. Jadi kalian ini diciptakan oleh Allah bukan untuk satu masa, dua masa, tapi untuk hidup selama-lamanya.
Sampean mulai dari alam ruh menuju ke alam dunia, ke alam kandungan. Dari alam kandungan jenengan melakukan satu perjalanan, ada yang 9 bulan 10 hari, ada yang 10 bulan di dalam kandungan, kemudian keluar dari kandungan, sekarang sedang hidup di dunia. Sampean di dunia berkelana, bertemu dengan orang lain, istri maupun suami, sehingga dari istri maupun suami muncullah anak-anak. Sebetulnya semuanya itu adalah ruhnya sudah disiapkan oleh Allah dalam ruh sana. Kemudian setelah Anda berkelana di dunia 60, 70 tahun, 80 tahun, 90 tahun, Anda harus keluar dari dunia ini, pindah menuju ke alam barzah. Dari alam barzah sampai kiamat jenengan harus keluar dan menuju ke alam akhirat. Di alam akhirat itulah penentuan sampean mau ke tempat akhir, yaitu surga atau neraka. Jadi seperti itu. Kalian ini diciptakan untuk hidup selamanya. Akan tetapi kalian harus pindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Apa yang disampaikan oleh Umar bin Abdul Aziz dalam khutbahnya itu disahihkan juga dari Utbah bin Ghazwan, seorang sahabat yang agung, juga yang lainnya. Wa mimmalan iku setengah saking barang yajib kang wajib apa itikadune kotakem. Inna malakal mauti, saat temene malaikat maut, wa huwa ya malakul maut iku Izrailu, malaikat Israel iku yakbidu njabut sapa malakul maut al arwaha ing pira-pira ruh kullaha ya sekabehane ruh biidznillah kelawan idine Allah taala, walau pirogisa lan senajan kelak pirogisen, walau pirogisen lan senajan kelawan piro-piro petak walau barogisalan senajan lan iku senajan piro-piro petak, walau barogisa liqauli krana dawi Allah taala, qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wakkala bikum wukila bikum ngira ayate As-Sajdah ayat 11. Qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wukila bikum. Qul dawa sira Muhammad yatawaffakum bakal mateni ing sira kabeh sapa malakul mauti, malaikat maut alladzi wukila kang wis den pasrahi sapa malak bikum kelawan mateni sira kabeh. As-Sajdah. Walamma ruwiyalan semangsane walan semangsane nyeritakake sapa Tabrani, Imam Tabrani wa ghairuhu lan liyane Imam Tabrani am malakil mauti saking malaikat maut. Wallahi demi Allah lau aratu lamun ngarepake sapa ingsun qabda ing jabut ruha ba'udatin ing nyawane nyamuk, maqadartu mongko ora mampu sapa ingsun ala dalika ing atase mengkono-mengkono qabdah hatta yakuna hingga ana sapa Allah Gusti Allah taala huwa ya Allah iku ala didat ya'danu kang paring izin sapa Allah bi qabdiya kelawan jabut ruhe ba'udah wa dzakarulan nuturake sapa ba'duhum setengah ulama anallaha satamene Gusti Allah taala huwa ya Allah iku alladzi zat yakbudu kang jabut sapa Allah ruha malakil mauti ing nyawane malaikat maut wa arwah syuhada ilan pira-pira ruhe wong mati syahid wa anna misla dzalikalan satemene ngupamani mengkono-mengkono arwah syuhada iku man wong kora akang maca sapa man dabaru kulli faridatin ing dalem sak wuse saben-saben keperdonan ayat al-kursi ing ayat kursi wa kadzalan kaya mengkono-mengkono
mangqara'a lul ju'i utawi wong ahli ngeleh fid dunya ing dalem donya wa dzakara nuturake sapa ba'dhum fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono alladzi yaqbudu ruha malakil maut hadisan ing hadis fa ing kulta mongko lamun ngucap sira ja'a teka fil Qur'an ing dalem Al-Qur'an isna tawafi apa isnatut tawafi nyendekake penggawe mateni ilallahi maring Gusti Allah taala wa ilal malaikati lan maring malaikat iku qala wis dawuh sapa Allah taala Allahu yatawaffal anfusa khina mautiha Az-Zumar. Allahu ta'ala Gusti Allah iku yatawaffa kang bakal mateni bakal nyedani sapa Allah al anfusa ing awa-awaan khina mautiha ing dalem nalikane matine anfus. Allahu yatawaffal anfusa khina mautiha. Allahu utai Gusti Allah iku yatawaffa nuhoni utawa nyekeli sapa Allah al anfusa ing pira-pira nyawane wong khina mautiha ing dalem nalikane matine wong. Az-Zumar. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna. Hatta idza jaa hingga nalikane wis tumeka sapa ahad hatta idza jaa ing dalem hatta idza jaa hingga ing dalem nalikane wis tumeka ahadakum ing salah sijine sira kabeh apa al mautu pati tawaffathu mongko bakal mundhut hu ing ahad sapa rusuluna utusan ingsun. Al-An'am. Fal jawabu mongko utai jawabe anna idhafatat tawafiyah sak temene nyandarake penggawe mateni ilallahi maring Gusti Allah taala iku li annahu krana sak temene Allah huwa ya Allah iku al fa'ilu dat kang nglakoni kang dat kang agawe hakikatan ing dalam hakikate ayil khaliqu tegese dat kang nitahake lil fi'li maring penggawean wa ila malakal mautilan maring disandarake ilal malakil mauti maring malaikat maut li annahu krana sak temene malakul maut iku al mubasyiru kang nandangi lil qabdi maring jabut walil malaikati lan maring malaikat li annahum krana sak temene malaikat iku awanuhu pira-pira pembantune Allah taala. Fa in kila mongko lamun den aturake idamata ing dalem nalikane mati sapa khalqun makhluk kathirun kang akeh fi amakina ing dalem pira-pira
panggonan mutaaddidatin fi amakina ing dalem pira-pira panggonan mutaaddidatin kang wewilangan fa kaifa mungko kali kaya apa yutawalla den tandangi apa qabdul jami'in jabut ing sekabehane kulta mongko ngucap sira inna dunya sak temene dunya iku bayyinun bayyinu yadehi ana ing ngarsane Allah kal qasati kaya dene mangkok bene yadayil akli ing dalem antarane ing dalem ngarepe wong kang mangan ya khudu hale ngalap sapa akil minha saking qasah ma ing barang saakang ngersakake sapa Allah ing mah saakang ngersakake sapa akil ing mah. Fa'an Anas bin Malik saking Anas bin Malik kala ngendikan sapa Anas bin Malik laki ketemu sapa Jibrilu malaikat Jibril lakiya ketemu sapa Jibrilu malaikat Jibril malakal maut ing malaikat maut binari Faris ing dalem bengawan tanah Paris. Faqala mongko ngendikan sapa Jibril ya malakal mauti malaikat maut kaifa khaliqa ya apa tastati'u kuwasa sira qabdul anfusi ing jabut wong indal waba ing dalem nalikane njupuk indal waba ing dalem nalikane kena wabak utawa lara pati wabah ni fahuna mongko iku tetep ing dalem mengkono-mengkono panggonan asyratu alafin utawi puluhan ewu wahahunalan iku ing dalem mengkono-mengkono panggonan hada napa iku hak napa mim wahahuna terus kada utawi mengkene wa kadalan mengkene waqala lan jawab lahu maring malaikat Jibril sapa malakul mauti malaikat maut tuzwaten lempit li kedue ingsun apa al ardu ahli bumi hatta kanahum hingga kaya-kaya sak temene ahlul ard tuzwaten lempit li kedue ingsun apa al ardu bumi hatta kanahum hingga kaya-kaya sak temene ahlul ard iku baina fakhdayi baina fakhdayi ing dalem antarane pupu loro ingsun faltaqattuhum mongko njupuki sapa ingsun biadi kelawan tangan ingsun wa Israilu lan malaikat Israil bil arabiyati kelawan bangsa Arab wa maknahu lan utai maknane Israil iku Abdul Jabbar wa huwa utai Israil iku malakun malaikat adimun kang agung hailun kang medeni hailul mangdori kang medeni pandangane wa Israilu lan duweni jeneng Israil bil arabiyati kelawan bangsa bahasa Arab wa maknahu Abdul Jabbar utai maknane Israil iku Abdul Jabbari kawulane zat kang maha agung bahwa utai Israil iku malakun malaikat azimun kang gedhe hailul manzuri kang medeni pandangane mufziun kang ngagetake jidan kelaman temenanan wal khalqu hale utawi makhluk baina ainahi iku ing dalem antarane mripat lorone Israil walahulane iku tetep kedue Israil akwanun utai pira-pira pembantu ada adiduna kang pirang-pirang wewilangan ya tarafaku hale welas sapa Israil bil mukmini kelawan wong iman wa ya'tihi lan nekani sapa Israil ing wong mukmin fi suratin ing dalem praupan hasanaten kang bagus duna ghairi ora liyane wong mukmin wa majiul mauti lan utawi nggon tekane maut wal abdu khali utawi kawula iku ala amalin ing atas sholihin kang saleh iku yakunu ana apa maul maut
wa yusiluhu lan majiul maut aidon khalimalih apa asiwaku siwak ing dalam karo kang wis nuturake hu ing ma sapa jamaatun golongan jamaah wastadalulan ngalap dalil sapa jamaah bi hadis Aisyah kelawan hadis ibunda Aisyah fi sahihaini ing dalam ki Bukhari Muslim fi qissati sawakihi ing dalam kisai siwakane alaihi wasallam inda mauti ing dalam nalikane sedone Kanjeng Nabi wa minalan iku setengah saking barang yushilu kang gampangake ing kang gampangake apa al mauta ing mati wa jami amalan sekabehane barang ba'dahu ing dalam sause maut minal ahwali saking pira-pira pekewuh mautai barang dakarahu kang wis nuturake ing ma apa sapa al muhaqqiqu ulama kang ulama ahli tahqiq as-Sunusi wa ghairuhu lan liyane al muhaqqiq as-Sunusi kang bangsa as-Sanusi kang bangsa Sanusi wa ghairuhu lan liyane al muhaqqiq as-Sanusi napa rakaatani utawi rong rakaat lailatal rakaatani utawi rong rakaat lailatal jum'ati ing dalam dina Jumat ba'dal maghribi ing dalam sause maghrib yaqra'u khalimaca sapa wong fihi ma ing dalam rakaatani ba'dal fatihati ing sause maca Fatihah suratal zalzalati ing surah az-zalzalah khamsa asyrata kelawan 15 apane marotan ambalane sesuatu yang kita wajib beriktikad adalah sungguhnya malaikat maut itu atau malaikat Israel dia adalah malaikat pencabut nyawa. Dengan izin Allah Ta'ala. Walaupun beberapa petak. Ning kono mati, ning kono mati. Ini berdasarkan dawuh Allah Ta'ala, qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wukila bikum. Muhammad sampaikan kepada umatmu yatawaffakum malakul maut, malaikat maut ini akan membunuh kalian semua. Di mana malaikat maut ini sudah dipasrai Gusti Allah kon mateni kowe kabeh. As-Sajdah. Lan walimalan krono hadis mboten wala marwa. Walimalan krono hadis rawa kang wis ngriwayatake sapa Imam Tabrani ngoten. Dan ada hadis juga yang diriwayatkan oleh Imam Tabrani juga selain Imam Tabrani dari masalahnya malakul ghaib, malakul maut. Di sana disebutkan demi Allah kaupama aku, jadi hadis riwayat Imam Tabrani saha lain-lainnya, hadis ini saking malakil maut, saking malaikat maut. Malaikat maut niku ngomong, demi Allah, upama aku kepingin jabut nyawane nyamuk, aku iki ora apa meneh kok jabut nyawane wong. Jabut nyawane nyamuk iku lho aku dak duwe kemampuan. Makodar tu mongko ora mampu sapa ingsun. Ala dalika ing atase jabut nyawane nyamuk. Hatta yakunu Allahu, sehingga Allah alladzi ya'dzanu biqabdiya, sehingga Allah memberikan izin aku untuk menjabut nyawane nyamuk. Aja meneh kok nyawane wong. Kan wah sing tukang jabut nyawa iku malaikat maut. Nah malaikat nyawa maut komentare ngono. Aja meneh kok jabut nyawane wong. Lah wong jabut nyawane nyamuk lho aku ora mampu nek Allah gak ngei izin. Sebagian ulama menuturkan bahwa sesungguhnya Allah Ta'ala lah
yang mencabut nyawanya malaikat maut dan nyawa-nyawanya orang-orang mati syahid. Nah, Allah sing jabut nyawani malaikat maut dan nyawa-nyawa orang mati syahid. Nah, sak temene dicontokke wong-wong mati syahid nggih. Niki wong sing maca sakwuse saben-saben fardu ayat kursi. Jadi wong angger setiap bakda salat fardu maca ayat kursi, wong do bakda salat ayat kursi niku sok napa disebut syahada. Aman dia yang nyawane ambek Gusti sing jabut. Malaikat maut sing dakno sing jabut nyawane malaikat maut to, Gusti Allah langsung. Begitu pula malaikat wong mati Allah langsung jabut. Lah sing dipadake wong-wong mati syahid iki ya wong sing setiap salat fardu bakda salat fardu membaca ayat kursi. Lah begitu pula dipadakake meneh iku ahlul ju' fid dunya. Wong sing uripe ning donya terbiasa lapar, dia sering berpuasa. Ini nyawane langsung Gusti Allah dhewe sing jabut. Nah, sebagian ulama menuturkan ninggone hadis semacam itu. Lah kalau sampean kondo sudah iku genah nyandara membunuh itu perbuatan Gusti Allah lan maring malaikat. Allah Ta'ala dawuh ngeten, Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha. Allah itu akan memegang nyawa seseorang setelah matinya mereka. Nah, sing jabut yo malaikat Israil itu cekel Gusti Allah. Ngaten. Allah Ta'ala berfirman malih hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffat rusuluna. Hingga kematian akan mendatangi kalian semua. Nah, maka nanti utusanku akan datang kepada kamu mencabut nyawamu. Nah, sesuk keterangannya dibaleni sithik. Wa mimma yajibu itiqaduh niku keterangannya dibaleni. Ya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.